Keemengkenen hamparan sungkra sing makin ngegunung ning tempat pembuangan akhir sungkra Kopi Luhur Kota Cirebon. Saking mula lebaran TPA seluas 14 hektar leuwih kuun, terus diserbu sungkra saking rata-rata 200 per dina. Bala ningkate volume sungkra sing manjing kuun manek 5% dibandingaken dina-dina sedurunge. Pirang-pirang waktu mau serbuan sungkra sing terus teka ngegawe gundukan sungkra makin ngegunung nyerupai bukit. Nyampe nyaris numpuk ning arepan pintu gerbang TPA. Kanggo ngindari overload, pengelola saking Dinas Lingkungan Hidup terus gerak leuwih ekstra, mulai saking proses penipisan gunungan sungkra nyampe ngebuka jalan anyar. Ambiran sungkra oli ditempati ning lokasi kering. Sementara iku nyampe Rabu sore, 8 hektar lahan ning area TPA wis dienggo kanggo nimbun sungkra. Pihak Dinas Lingkungan Hidup lan khususnya OPT TPA Kopi Luhur ngarep cuaca sekian oli dukung kanggo proses kegagehi ngelola sungkra. Husan Sadra, RCTV, Cirebon.